barang ki kepenak kok. Waton ora ndelujur. Dadi nganggo leren sawetara, nek wis leren mandeg delok ampel maneh. Apa wae to, Ijo? Yo dilanjutna. Suara suling umandang suarane jenak lali kekulane agamane salat 5 waktu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam waras. Yo nganggone kok sepisan ulo salam kaping pindho ngucapke salam waras. Salam waras kuwi mengko surasa lan mengko wirasat. Oh. Wa tembunge WARS. Waras. Margane agawe rukun murih bisa sentosa. Oh ngono. Sembah suwun ya ana aku sowan ana desa Kebon Manis. Ing kono desa Mangonsari Kota Semarang. Ya. Ing kene ana ngarep mau wis akeh-akeh sing diaturake marang panjenenganipun Bapak Pangarsa sak setape mrigine panjenenganipun Bapak DPR, Ibu Wali Kota, luwih-luwih panjenengan kula panjenenganipun ingkang asta sesepuh Ketua Pepadi. Ya, aku dina bengi iki supaya tinimbalan ana ing desa Kebon Manis kene ya ana sing isine aku supaya melu nyunake berkah pangestu mligine keluarga agung ing Jun Kebon Manis. Ya aku melu memuji ana ngarsane Gusti Kang Merping Kawasa ya nangsa dalem Allah yang Maha Agung, Allah yang Mawelas, Allah yang Maha Asih. Ya keluarga agung ing Desa Kebon Manis sak kiwa tengene kene mligine para pepunden, para pinisa sepuh ingkang samya wungon, ingkang kelairan kene ora kelairan kene padha diparing ana siji, diparingi panjang yuswa, diparing kesarasan, diparing katentreman, diparing kamulyan, tebih saka godha pangrencana cinaket ing kanugrahan. Semana uga keluarga masyarakat ing dusun Kebon Manis iso pinaringan bagya mulya ayong ayem tata titi tentrem nara praja sak kawulane tetembuhan rakyat sak perangkate apa ingkang jinangka bisa teka ingkang ginayuh bisa jumbuh Allahumma amin. Sing ngasta nang papan ngendi wae diparengana slamet ana omah, slamet anggone golek papan pangupa jiwa. Ya semono uga ya nak. Kejaba kang saka iku aku ya nyuwun berkah pangestu marang para pepunden ingkang samya lenggah ana ing dina bengi iki sakbubare ngadani merti desa ya darane merti bumi ingkang dipitarluwi ingkang trukayasa bobak alas bumi kelairan ing desa Kebon Manis kene ingkang sipisan Nyai Srimpet Kiai Srimpet Kyai Danyang, Nyai Danyang, kang ngomong sak njabaning wangun sak njroning wangun aja nganti nyandung nrimpet keluarga